Tak bergerak ya. Apa, Bos? Rak, ya away. Asu. Asu. Iki opo ki? Sepine ngene iki. Iya, Ki, Jok. Ngalah-ngalah buta ya, Bos ya. Buto raimu. Ditambah rame tambah. Cacah dong ning ndi iki? Dari janjian ning kene. Meneh panase kaya ngene. Lah mbok dikek ning gone skincarean ping 10 ya. Ora iso bagus, ora iso putih. Kok Brahma Kumbara to ki to? Telepon Zeus wae lah. Halo Zeus. Bosku, tolong dibantu. Langite mlethek kok bosku. Tulung asine mbok diuripke ben nyes lho. Nyes lho bosku. Dibantu ya bosku. Oke Us, Zeus. Siap, makasih. Wong, iki ketoke bek Semarang ya, Wong. Jajal setel ya, Wong. Mantuk-mantuk iki jane mudeng apa ora? Mau mantuk-mantuk deruk tuwa malah. Apa? Peli. Ikan bengi sekuat nyeritake tentang PSS. Kowe gak ngerti. Lah kok ngerti, Jok? Apa? Untul. Ku iki kancaku kabeh, sesuk main ning PRPP Oh, main yang PRPP iki bene. karo band lokal liyane. Liyane sapa wae? Sugi Borean. Octopus. Piong-piong. Good morning everyone. Serempet Gudal. OIG Squad. Jamaah Tribun. Semarang Ska All Star. Wes Mas, kuwi akeh kok ngono. Wis gagap ra apal. Iya, tapi motormu pariris genah. Jare gento bebas to. Kenal, Wo? Ora. Nah, kira reok-reok kae. Dong apa ki jane? Malah grombol kaya Aceh. Ben-bene, Bos. Hop. Halo Bos, Ya piye? bahas ben-benan iki lho, saiki PRPP. Lah bene sapa wae? Oh, kuwi to sing disebutke mbek Mas kuwi mau. Lah ora dong ngomong do kekrek wae dono. Wis ta pokoke dina iki mau wis tak sebutke kabeh. Kakean tekon kok PK anyaran. Oh, cenasu rambut gendiji kae. Sopo ki Bos? I don't understand. Lah piye, Bos? Main nonton ora? Nonton to, Jon. Do lali tuku tiket. Kuwi salah satu bentuk support dienggo band-band lokal Semarang. Ya, do lali tuku tiket. Loh, bayar tiket, Bos. Terus nggo duitnya sapa? Kalem. Cocote. Do lali. Darmo dikabari. Ono telepon. Arwoi. Ewo. Oh iya. Serlope bari tak parani. Ya. Piye ki, Jok? Ngalah-ngalahi bergota Bos ya. Raimu.
Tabak lo rame tabak. Aku kecewa. Apa ki? Lembeng sing sapa ki sing balangi? Weh, bos, halo. Bosku. Sam, kan Mas. Iki acarane sepi apa? Bude. Jadi ini kan acara band-bandan dino iki. Kok sepi? Randusari rame kok. Kene malah sepi. Yo ono Mas, tapi ora dino iki. Loh, kapan dah belada? Sok tanggal 14 karo 15. Kapan? Sok tanggal 14 Karo 15. Nah, Iwak mango tamis. Buat cindul. Bajingan gundul. Sing genah, Dek. Aku diandani kancaku rambut geni dino iki mau ngomonge. dumeh aku urung kaji we, sampean-sampean ora percaya karo aku. Berarti acarane ora dino iki. Dhewe balik sih. Sesuk rambut geni kletheki, rambutnya sampai botak ndase. Wis. Sampean-sampean berarti rene meneh we tanggal 14 karo 15. Nek tanggal 14 kuwi band-band lokal, nek tanggal 15 band-band nasional. Sik tak wocoke. Mas. Sik, iki bene. Sing band nasional yo ana Tipek, Andika Mahisa, Ucu Pop. Wis, paham? Yo, dhewe balik wes. Mas. Sampean ki arep nonton apa? Nonton band-band Semarang ning kene, Mas. Band-band lokal. Aku soalnya Semarang. Aku support band-band Semarang. Nek sesuk sido nonton event Panzer Biru Fest, yo kudu eling menjaga ketertibane kabeh. Sing ora tertulis kaya to ora nggawa senjata tajam. Ora nggawa minuman beralkohol digawa mlebu. Ora resek. Komen yo menjaga ketertiban lah. Nek event wis bar ki ora buang sampah sembarangan. Balik omah tertib. Yo njogo jenenge Panzer Biru karo PSIS. Paham ya? Nek cah Semarang kudu paham. Nek ra paham pindah teko Semarang. Oke? Ya wis, Dik. Sesuk aku tanggal 14-15 nonton acara. Tak tuku tiket. Aku tak ngajeni kanca-kancaku ora entuk resek nonton acara. Yo, kowe kapan resek? Tak botak gasmu, tak ulus sikilmu. Oke, Bos. Ya, wis ya, Dik. Matur nuwun. Yo, balik. Ojo nyepeleke aku timbang kowe tak kulung raimu. Jadi Yok. kowe ora usah Iya, tapi ra peduli sapa kowe. Kowe dhewe bakal Apa ki jane? Tangane kita. jadinya bal-balan aja bal-balan. Kapan? Kapan? Ngono ki sampean ora percaya karo aku. Sabtu Minggu. Action. Goyang-goyang kita.